Sasi Kirana. Yen pancen Prabu Sawarka ki bakal ndok mateni, tak kira ya mesti mati. Ning kena tak ngibaratake bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule katut atas. Anggone memungsuhan Gatotkaca karo Bama biyen. Yen ndok tutukake nganti saiki. Apa kira-kira donya ki mung arep kok iseni rasa serik lan memungsuhan terus. Sawangen, kakangmu Sawarka wis tanpa daya. Mongko ala alane satriya ki yen wani mateni mungsuhe sing wis tanpa daya. Ayo mundur.
kelurahan ngaraning ngajurit kang maguru kangsa tetekaya bu tula war pancriting turah Gusti perkata ingkang dwaja lelayu sebet uladala lagi wae aku ngancike sikilku ning wewengkon negara Ngastina ketemu karo satriya bungkik kakek kunting tangting brengosi sak kepel sapa tambuh marang aku satriya lisan pura jenengku Raden Setyaki dasar para nyata wis sapa lan prajurit Jawa ngendi muri saka negara Traju Tresna kesete sesembaku Prabu Sawarka bintang samudra sing dadi aranku kumlebet genderamu nerangap gamanmu dampyak barisamu tumeka ning kene apa sing nduk karepake ngestokake dawuh sesembaku Prabu Sawarka ripalungguhan iki wadyabala Traju Tresna supaya gempur negara Ngastina goleki jari sing kondhang socaning rat oboring jagat tipis sing Bathara Wisnu sing jenenge Sri Bathara Kresna kon madhep rene apa sing nduk arah tumrape Sinuhun Prabu Ndarawati Sinuhun Prabu Sawarka bakal antuk kasuwargan langgeng lamun to bisa maca jangkane nata agung Ndarawati Rodo muntat lir kinetat dukaya sinepe Jojo pang mawingo angis Delangap waton ngucap cetha lamun to kowe ambyak awur-awur waton Sulaya cetha lamun to Ratu Ndarawati sesembahane anak Prabu Sawarka ya kene tumindake murang tata ninggal tata krama mbuh rajep endi Ratu Ndarawati kok nyedak rene yen wis teka ning pengarepanku kene bakal tak bondo tangane krincung sikile pocok janggane wangkemu wis biar pramomong yo
yo. Mikir. Setyaki anake lanang. Lho, sapa iki? Raden Sangasanga, ya Raden Sanga-sanga. Wah, lek main menangan kowe. Rasane kan cerewet. Pramingkat nggo gateng dasmu. Tinju akhirat nyawamu. Hai. Wah. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Hey. Wah. Eh. Antarja urip neh. Dudu. Sapa? Anake lanang Danur Winto. Wah, Dian. Jebles karo gerangane mung bedane kuwi gondrong nganggo keris. Apa abamu? Ora minggat ilang nyawamu. Wah. Wah. Wih, Dian. Wong apa? Wah. Wait. Hut. Wah. Hut. Ya. Oh. Hut. Oh. Ah. What? Antasena anake lanang. Sapa neh? Susena. Wih lah, Danang Susena. Susena ya Jayasena. Gila. Kamingkat kokop getihmu, maju. Pak. Pak. Wong apa? Eh? Hut. Loh. Anoman nih. Kosok lipat. Siapa? Gatotkaca. Anak lanang Gatotkaca. Siapa? Sasi Kirana. Emper kaya gerangane. Pramingkat gimbal ndasmu.
kan jroning kewu mandika tunclang pedhangipun kang ketaman brojo gadane muruk sak tebah sowo bocah pringgondani Sasi Kirana wis apa Narendra Raju Tresna Prabu Sawarka Bosik yen kowe ngaku bocah pringgondani anak Gatotkaca dasar Pranyata kowe ngaku Traju Tresna anake Bima Suwargi ya bener Keparanyata tegese aku karo kowe jane sih dulur ning pakmu karo pakku iki mungsuh bebuyutan saben duwe panjangka apa wae mesti wong loro wi geger bapakku ceritane mbiyen nggayuh sing jeneng Wahyu Senopati kalahe ya karo Gatotkaca karo gerangan bapakku nggayuh sing jeneng Wahyu Topeng Waja kalahe ya mung karo bapakmu gandeng wong tuaku karo wong tuamu mbiyen mungsuh yo dibacutake anake kira-kira luwih digdaya ndi dibuktekke karo wong sak jagat sing jenenge peperangan iki kira-kira Sasi Kirana apa Sawarka sing gumlundung sirahe bosok koklok dirubung laler yen pancen kowe sing ngajab mungsuhan ora kena gidawi becik ora gelem dijak rukun maju para ngarsa lakon ana ratu tanpa sirah edan kowe omong apa kowe
tatkala narpa kresna tan tulus hanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta Sasi Kirana yen pancen Prabu Sawarka ki bakal ndok pateni tak kira ya mesti mati ning kena tak ngibaratake bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas anggone memungsuhan Gatotkaca karo Bama biyen yen ndok tutukake nganti saiki apa kira-kira donya ki mung arep kok iseni rasa serik lan memungsuhan terus sawangen kakangmu Sawarka wis tanpa daya mongko ala alane satriya ki yen wani mateni mungsuhe sing wis tanpa daya ayo mundur